ngiler jarene ngidem sak jaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan ayu bojoku sing ayu dhewe kita ngomong apa sing kok kepingini yen tak nuruti sing tak pingini sing gampang-gampang janji kudu keturutan aku pengen mobil masak BPKB aku pengen omah masak sertifikate aku pengen mobil sak sopire mas Sari pengen omah sak BPKB Sari pengen mobil